Allah ing kanada Srat Waja pinanganten putri ingkang wus kepareng miyos saking Bale Wisma Palereman Bale Wisma Tepaswangi ya sasana busana tindake Sang Sri pinanganten putri angasta Sekar Manca Warna kang angambar ambararum gandanya satemah angebeki sakjroning pasamuan Sang pinanganten putri hangrasuk busana ingkang endah mawarni angimba busana ratu satemah amimbuhi kawibawaning Sang Srat Waja pinanganten putri nenggih ora-ora ayu Dita Diah Astuti atwajanipun panjenenganipun ingkang winantu pakurmatan Bapa Sri Ana sekalian Ibu Sri Yamtudi tan mantra-mantra sipating wanita limrah paniyayah widodari ingkang hangit jawantah dasar alus pangandikane luruh pasmone gandes luwes sak solahe boten mokal lamun damel semeng ingkang kakung nenggih bagus Danang Eka Saputra yen mesem sepet madu pinastika yen besengut membuh patut waduh ayune ora umum kaya mbokmu gedhe kalamun cinandra kurang candra turah warna mangkono tandraning Sang Diayu Dita Diah Astuti rekmo ngemak ngembang bakung palarapan nelo tendani grana ngrungih latinya manggis karenget tirta tumetes jangga manglung-lunging gadung malengkung Asta Gedewa Gading dari Ciamucuk Tanjung Pup banggane nawon kemit bubamu kang gangsir tungkak bunder moyo lir jinangka jempol pindha sirahing sarpa mangkono citraning Sang Diayu Dita Diah Astuti tindaking Sang Sri pinanganten putri kahayap para badaya srimpi ya para widodari kang sulesta ing warni angagem busana ingkang sarwa kembar dasar masih kenya remen hanggegulang mering kautaman mewah hanggegulang mering budaya mewah agama
pramila boten mokal adamel semeng wardaya kalamun dinulu lon-lonan lampahing Sri Pinanganten putri saya cedhak saya cetha saya celak saya malela Sirat Waja Pinanganten putri Giya anglenggahi wonten ing dampar genta pinalipit kencana pinathik mawa retna linemekan babut pranwandani sinebaran sari-sari jebat kasturi